Podang kuning niku. Nggih, podang kuning. Nadyan wujud temong peksi Pindho wujude mung peksi ning nek ora pas marake gawe geger kandhane manuk kuwi kan. Agawe taline siaraken langsung saking Demdil Tato Pakusadewa official. Monggo Bapak Ibu sami subscribe. Mengke nek ajeng mirsani malih. Badanipun sakit, sukunipun pegel-pegelinu, mbok bilih kersa dhateng dalemipun menika spesial pengobatan tradisional. Nggih. Gratis. Nggih, monggo mekaten enten panjenengan awit menika ngginakaken setrum lan listrik nggih dipun penggalihaken anggenipun kepareng badhe mbayar listrik. Monggo lanjut. Halus manis toremra podang jana nggih menika Bapak Lurah ing Mbota nyuwun gungang saking panjenenganipun Bapak Lurah ing Umbulrejo nggih Pak Wagimin jampun dipun aturaken sumangga. Nduk apik kowe. Ipo bunga henga tiku bunga nek cocok wah mangkele ora jamak-jamak angger kelegan ki mesam-mesem menjap menjep ning nek ora kelegan aja takon dosa wah tenan merengut. Mangga Pak digongke. Dadi bisa nyanding iki serak arek lah dituthuk mawon Pak monggo. nyanding bisa dadi esok awan ning omah wis ora kasar tak sayang ora kosong esok awan bengi man yen nganti liya kang nyayang kleyang tak sawang mencok ning ngepang kecangan mak rindik saka kateman serbi ngoceh dheweke ngalih becokan elakae tak sawang mbok aja ngece odang kuning agawe geger kutone saratir tak sawang tambah manis ipo bunga yen lakon
wis ora krasa keluyuran anggoleki sing tak sayang obeng-obeng miteranggon ku goleki ora krasa Ya. tambah manis ipo bunga